Tagihannya udah jedol ku mau. Kon lek nyarutan tanggal tua kok urung lek bali-bali ya. Jan wis piye iki. Ngrasake lara ngene iki ya susah tenan. Oh alah yo kok yo le mumet banget ki piye iki untuk barang melu iki nyesen banget iki. Duh. Gek piye iki. Bapak durung bali meneh. Duh, gek tagihane wis do jedol ki mau. Kon lek nyarutan tanggal tua kok urung lek bali-bali ya. Jan wis piye iki. Ngrasake lara ngene iki ya susah tenan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah lah. Apa Ibu? Kok le koyokan tenanan? Iki lho aku ki mumet banget teng cenut kene iki karo tuku barang ki teng. Waduh. Alah sembuh iki rasane kok. Kok ra karuan malahan. Wah, jan. Tak cak lunga-lunga malah ra karuan ngono ki piye? Apa pengaruh tanggal tua ya, Pak ya? Yo, mosok tanggal tua pengaruh. Lagi mau, kira Pak, wis dadi tagih utange kon lek nyaur. Waduh. Ya nyok iki gajianku sing saiki. Wah, ngene iki, Pak. Alhamdulillah. Rasido mut aku, Pak. Ayo, Pak. Aku semari, ayo belanja lagi saiki. Wis kaya nggonen wae. Ayo belanja wae saiki. Semari lho wis ora duit Pak. Alhamdulillah ya Allah. Bisa aku jajan. Jaluk duit itu tobat mumet barang. Kala-kalane ibune jan